Wadya Balapura maju. Yo Wadya Balapendo. Yo. Ayo start. Yo. Yo. Yeah. Prabangkara rumangsang hawiyat anenggih menika gumlaring perang agung
Bharatayuddha Jaya binangun. Mendung tumiyung midri bawana sinala gebyaring Tadhit amajariku mendenging kukus sendha ingkang angemuli Tegal Kurusetra. Kedadak jawah riwis-riwis angemuli Tegal Kurusetra. Sintrang Maruta dadya kekes miris yayah mrawasa tyase Sang Nata Agung ngastina nggih Prabu Duryudana. Ajanging peperangan lejeg jeblok gembel gegilani labet banyu ingkang milih wis campur getih. Kreta bubrah batanging gajah pating glimpang wangkening kuda tanpa wilangan tumpuk tumpang tindih matimbun-timbun. Laing kono ta wau anjetung Sang Prabu Kurupati kala-kala anggebrak dampar ambekos yayah singa ingkang kaluwen. Parandene Rekyana Patih Harya Sangkuningkeng mungguing kayun isih kober bubut-bubut jenggote. Kadya mangkono panglucitaning Wardaya lamun ta kababaring lesan. Dan sembah niring ulun kaborobori Sang Murbengerat. Sahanane kang nikanang sihing dase maweh buka sawekung rijeng nayakaning rat Tutengrat Kutama manggu homanugrahing lan
Wasukata lan Wasukata tan huus minulya kawula nuwun keparengipun Bapa munjuk atur nggih nggir nuwun sewu lepat diagung pangaksama Padukendra kula wawas wiwit kala wau ketingal menawi paduka ingkang sinuwun boten jenjem lenggahipun kula tingali wiwit kala wau goreh rongeh liwung kadidine tiyang ingkang kecalan kiblat tumenga jaluswa tumungkul manah mesgul sinuwun kula ngertos penggalih paduka anak Prabu ing mangke nedeng rengka kaworan gela jalaran barisan Ngastina namung kantun sak bregodo barisan Ngastina wadyabala paduka namung kantun sekedhik mekaten kewala sampun kathah ingkang ciri lan cacat buntung sukunipun pepes baunipun sengkleh tanganipun tugel bangkekanipun kula nuwun sewu mbok kula aturi enget paduka menika Ratu Gung Binatara dasaripun paduka ingkang sinuwun menika satriya adeg-adeging darah kuru perang Baratayuda menika ibaratipun tiyang nyabrang kali ngaten sampun dumugi wonten tengah menawi mbacut inggih kebes wangsul inggih sami kemawon menapa ginanipun dadak ngetuni dhateng lelampahan ingkang sampun kawuri jernyatanipun paduka ingkang sinuwun sampun wani ngadani perang agung Baratayuda meneng dremimil kaya dukun ngramal nasib Bratayuda Jaya Binangun iki woh tanduranmu Bratayuda Jaya Binangun iki gaweanmu saklebatan pancen bener ndika patih sing setya bekti marang ratu ning jebule bareng tekan ndata kepyak perang agung Bratayuda Jaya Binangun uripku mbok lorobke marang jurang kasangsaran patine Duryudana mbok sengkake mlebu neraka jahanam ya ngono apa ora kula nuwun sewu sampun paring duka langkung rumiyin sabab mboten wonten reruwet ingkang mboten saged dipun udari nyatane upama biyen-biyen ndika ora nabrake Kurawa karo Pandhawa tak kira uripku ora surang-surang bareng saiki dadi perang agung Bratayuda Jaya Binangun ibarat sego wis dadi bubur Duryudana lagi krasa aku lagi ngerti yen to sejatine kleru nggonmu momong Kurawa sabenana Senopati maju ning paprangan bali mung karyaran sabenana pepunden maju ning palagan madeg suraning griya madeg
urip dadi senopati bali wis ora ana nyawane. Kula nuwun sewu nggih, Nggir. Saenget kula wiwit kula suwita dhateng paduka rumiyin menika mboten kendhat rinten dalu tansah mikantokaken dhateng paduka ingkang sinuwun. Anggen kula ceciklo wonten negari Ngastina wiwit jaman kula taksih enem rumiyin. Wiwit jaman kula taksih Harya Suman lho. Kula jaman taksih enem rumiyin kondhangipun ngebeki jagat, ngebaki jagat raya niki. Raden Harya Suman menika kejawi taksih muda, pinter, wegik, sekti mandraguna, dasaripun bagus, cakrak tur pengpengan. Lho. Niku jaman nem-neman kula riyin. Riyin niku, menawi kula lewat wonten ing margi menika kathah wanita-wanita ingkang sulistya ing warni ingkang arep-arep dipun kepengin dipun ampiri dening Harya Suman. Wong kula lewat wonten ing margi menika wong wedok-wedok niku rebutan do ngambungi kula. Ning bareng sakniki kula tawak-tawakke ora ning sing gelem. Nuwun sewu ngengeti bab lelampahan. Ngengeti bab lelampahan. Wiwit jaman pendadaran siswa Saka Lima Bratasena sampun kula racun. Lho, kula cemplungaken wonten ing Benawi. Lajeng jaman lampahan bali segala-gala Pandhawa kula budidaya murih pejah kobar dening latu. Jaman babat Wanamarta Pandhawa kula loropaken manjing alas pengalapan. Lajeng jaman lampahan Pandhawa dadu, Pandhawa kelakon mbrindili. Lho, tumpes tapis tanpa tilas bondo brana picis gadahanipun Pandhawa. Kelebet negari Indraprastha sedaya sampun kinukup dhateng para Kurawa. Pandhawa kelakon dados tiyang buangan 12 taun laminipun lho. Sedaya lelampahan kala wau mbuktekaken sepinten setya bekti kula dhateng paduka sak kadang Kurawa. Menawi kula mboten setya bekti dhateng paduka kenging menapa kula kok dadak gawe rekadaya pejahing Pandhawa niku kenging napa? Mongko tiyang mejahe tiyang ingkang boten kantenan dosa lan kalepatanipun kala wau kedah nanggung sedaya karma pala. Nanging sedaya kala wau boten kula gagas, boten kula gubris ingkang baken kula saged mulyakaken paduka miwah para Kurawa. Lho Cobi. Menawi kula boten gadah niat mekaten kula wonten mriki menika pados menapa Cobi? Kok gelemen golek gawean ngaten. Wong nyambut gawe niku nggih angel. Lah kok gelemen pecah sirahe golek gawean. Mbok luwung teng griya turu. Lho, sedaya kala wau nggih labet saking anggen kula setya bekti dhateng paduka ingkang sinuwun. Kula menika menawi wonten ing Plasa Jenar. Menawi wonten ing Plasa Jenar kula menika ratu lho, Nggih. Ratu. Nanging kula trimah kekesot wonten ing ngarsa paduka ideping tekad kula namung kepengin nyuwargaaken para Kurawa. Lho, inggih menika wujud setya bekti kula dhateng paduka anak Angger Prabu Duryudana. Leng-leng ramyan ingkang griya Liryang Candra katawengan sumu ing tias katuridan limut kabiataning rucit leng-lenging driya manawung kekunging yang wisesa setya bekti apa
Ya pancen bener yang sing gawe ego partikel gawe sengsaraning Pandhawa ndika paman Senguni. Ning endi bukti nyatane? Wiwit biyen nganti saiki kabeh ora ana sing kasil. Nganti tekan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun wis tumapak. Nyatane nganti dina iki wadya balaku ora sedidik sing wis tiwas. Para senopati gawa sakeh sing gugur ana madyaning palagan. Wiwit saka Eyang Bisma, Bapa Durna, adhiku Dursasana, Kakang Adipati Karna, malah maratuwaku sida katut. Rama Prabu Salya sida gugur ana madyaning palagan. Luwih-luwih anakku Lesmana Mandra Kumara. Anakku sing tak gadang-gadang. Anakku sing tak dama-dama bisa mulyake wong tuwane besok. Malah wis gugur saka tanganing Abimanyu. Oh, siwa. Paman Suri. Yen pancen Paman Sengkuni setya bekti marang Duryudana. Yen pancen kowe tresna karo Duryudana, dina iki aku njaluk bukti nyata. Dina iki maju ana peperangan Madeka Senopati. Ora ketang siji cangkingen ndase Pandhawa. Oh nuwun sewu. Menapa mboten klentu dawuh ingkang kula tampi? Info ingkang kula tampi menapa mboten klentu? Leres kula kedhawuhan madeg suraning driya wonten madyaning Tegal Kurusetra. Yo. Bener. Yen gelem ngakoni Bratayuda iki ibarate geni sing ngurupke sira paman. Senopatiku sentek bondo donyaku wis tabis ning kowe kok isih meger urip. Mula aku njaluk tandha bukti yen kasetyanmu, yen bektimu kuwi lair batin karo Duryudana. Mula dina iki rasah dadak kesuwen enggal Madeka Senopati ngaloga. Inggih anak Prabu, ibaratipun Warastra lumepas saking kendhengipun borong anggenipun nglepasaken. Paduka ingkang asta bawat adil wonten ing negari Ngastina ingkang menang damel abang ijoning kahanan butek benenging swasana praja. Menawi kula tinanggenah madeg suraning driya, kula nyuwun tambahing pandonga. Dinten menika kula badhe mbuktekaken dhateng wong sak jagat lamun ta kasetyane Sengkuni nyang Duryudana kuwi ora kena sinangga miring. Sikra kang bala tumingal
Ayo Gendari. Nyatang ning kalangyan aklar panda muncar pinon lir kekunang surem sorote tanpa adang asor lan pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Panjra ingkang puspitorum kasiliring samirana mring sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya ya jagat dewa Bathara wayah Bathara jagat Gendari Gendari kula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Kakang Adipati manut kabare jari Bratayuda wis lumaku 16 dina ninggih kaluhuran jare Senopati Kurawa akeh sing do gugur Gendari Begawan Bisma Durna Salya Karna anakku Dursasana padha mati ana ing payudan bener kuwi Gendari nuninggih sanget kaluhuran mboten sisip dawuh paduka Kakang Adipati iya nitik ganda marus tur anggonku lumaku pijer-pijer bola balik kesandung dangke kesandung cumplung apa bener iki wis tumeka ning Tegal Kurusetra Gendari kaluran dawuh paduka Kakang Adipati samenika paduka sampun mapan wonten ing Tegal Kurusetra Kusik yen Dastarata wis tumeka ning Tegal Kurusetra dudu sapa-sapa sing kepengin dak pethuki
Ora ana liya sing kepengin ndak pethuki mung kejaba adimu lanang sing mbok tresnani ya kuwi Sengkuni. Donya Ngastina entek ning kok kondange jare Sengkuni sih meger-meger urip. Ayo, dina iki gagih aku pethukno Sengkuni. Endi? Dapure bocah bagus kuwi ana ngendi? Kula wonten mriki ya Kakang Adipati. Lah salah. Kagyatri sang kapirang langkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ya ki tukang malang ati ya ki tukang kudu kering ya ki tukang ana sing tias Sengkuni nun inggih Kakang Adipati kula ingkang rayipun Harya Sangkuni mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji-aji kula mawantu-wantu mugi kunjuk bab bage binage ketemu mburi ayo saiki petung karo Destarata Sun nalika semono aku nitipake marang kowe anak-anakku Kurawa. Anak-anakku Kurawa sing cacahe 100 tak pasrahake marang kowe. Dimen kowe gelem gulawentah. Manut kondange, manut piwulang sing tak tampa dadi lan orane bocah iku gumantung ana 3 perkara sing diarani Triwiyata. 1 panggulawentahe Rama Ibu ning dalem, angka 2 piwulange guru ana ing pawiyatan. Sing angka pungkasan ya kuwi kahanan urip ana papan sak kiwa tengene bocah iku mau. 3 perkara iki kang ndadekake bocah mengko bakal apik utawa ala. Awit nadyan to panggulawentahe Rama Ibu ning omah iku becik, piwulange guru ana ing pawiyatan apik, nanging yen kahanan sak kiwa tengene utawa lingkungan slobo, lingkungan mrosal, dadi anak ya angel ditata, ya angel diatur. Kaya anak-anakku Kurawa kae. Dewa nyun ngapura. Wong duwe anak 100 kok polah tingkahe babar pisan ora ana sing bejaji. Merga rina wengi srawunge mung karo Sengkuni. Rina wengi mung ngumbar kamurkan, ngumbar hawa nepsu. Anakku elek, anakku dadi ora becik tumindake merga srawung Sengkuni sing gulawentah Sengkuni. Ibu kaya ngapa ing jagat iki Sengkuni genep 4 mendah bubrahing jagat. Sengkuni. Aku ngrumangsani, aku iki cala hina, aku iki caca netra, aku wuta. Aku ora weruh abang ijoning kahanan, aku ora weruh gelaring jagat raya iki Sengkuni. Mula aku ora bisa nggulawentah anakku kanthi becik. Mula anak-anakku ndak pasrahake karo kowe. Ning nyatane, lah kok saiki malah bubrah langkrah wegah nampa warah nampik marang pitutur becik ki njur piye? Leh mung nggulawentah anak-anakku ki jane piye to Sengkuni? Nggih sampun to Kakang Adipati. Kakang Adipati sampun lampan menika adilipun namung dilampahi. Malah kula aturi aturaken panuwun dhateng Sengkuni kersa nggulawentah para putra Kurawa. Gusik menengo Gendari. Wong wadon ora ngerti perkara iki. Sengkuni. Kowe kudu tanggung jawab. Kurawa bubrah merga saka kowe. Sing dadi urup-urup, sing dadi pengarep, sing nyababake dumadine Bratayuda ing antarane Pandhawa lan Kurawa ki ya kowe. Saiki mlek mripatmu jerengen gobokmu Sengkuni. Senopati Kurawa kabare wis entek, anakku 100 entek iki jare mung kari loro. Si Duryudana karo Kartamarma.
Anakku 100 mung kari loro, liyane mati kabeh mung kari Duryudana karo Kartomarma ning parandene kok kowe isih urip. Anakku entek kabeh lah kok parandene kowe isih meger-meger. Kowe kok isih meger-meger paribasan mangan enak, ngombe seger, lingguh jenak. Rasa pangrasamu ki ning ngendi to Sengkuni? Perasaanmu ki ning ngendi Sengkuni? Jane kowe iki menungso apa kewan? Suman, mangerti yo. Mataun-taun nggonku tresnani anak wiwit kuncung nganti gelung. Seng semulyaning Dastarata kuwi ento aku bisa nyawang anak-anakku, bisa ngrangkul anak-anakku ning saiki ora ana sing kena dikukup. Ya merga saka patrapmu. Anakku wis ora ginukup maneh ana sajroning peperangan Baratayuda Jaya Binangun. Ning kasunyatane apa? Nyatane kowe ora iso mbelani karo anak-anakku. Senguni. Janji kowe ora bisa mbelani batine Kurawa. Aja takon dosa, tak gecek dhewe wis Sengkuni. Ayo kendari. Nggih Kakang Ati, Pak. Monggo. Lenging driya mangun kong kanduwan rimang. Jan kere. Jane ndik bengi iki ya ora ngimpi apa-apa. Rumangsaku ora ning kono, ora ning kene jur diunek-unekke ae. Sinuwun Prabu Duryudana le ndesek aku, le nyurung-nyurung aku kon madeg senopati. Kakang Dastarata ya ngono. Jare le arep ngecek aku. Wong kono dhewe mripate picek kok arep ngecek. Apa ruh nggone? Rumangsaku kok ngelok-ngelokke karo Sengkuni dikira ora iso nggula wentah karo para Kurawa. Apa ora ngrumangsani gula wentah bocah sing cacahe 100 ki angele kaya ngapa? Kono isane munggo wanggawe. Paribasan sing lanang menek, sing wedok manak. Ning sing gula wentah ngene iki sing pecah sirahe. Ya pira-pira. Pira-pira para Kurawa wis tak mulyake dadi wong sugih. Sugih bondo donya keceh marang Raja Brana disunggi-sunggi wong sak negara lho. Pancen parat tenan. Kabeh do ngluputke karo Sengkuni. Apa do ora ngerti iki Sengkuni iki sejatine pahlawan kusuma bangsa sing bakal mbrasta tuk sumbering Durangkara iki ya Sengkuni iki. Aku bakal mbuktekke karo wong sak jagat. Aku bakal ningkes para Pandhawa. Aku sing arep ngrentengi sirahe Pandhawa. Iki bukti lamun to Sengkuni sing bener. Jare ana tetembungan sing bener jejer sing luput mawut. Ya ing kene Kurawa bakal antuk kajayan, Pandhawa bakal mawut awit saka trajange Patih Sengkuni. Cikra kang bala tumingal Perang campuh samya matali terdadet wileting kata hayang kong menguncang nit
adikku rene. Kang bala tumingal prang campa samya matali ratadat wilateng kota Dahyanggung manguncang niti benjang sangat cimicil latin nyong tali wos Rasa Surawi kaya buta sing ora gel pasti jangga kendanya mangambak kaya Lathalah. Kula jumadhong dawuh, kula ingkang rayipun Hangga Daksa. Wonten dawuh menapa dene Kakang Patih Harya Sangguni sampun anyaketi dumateng kula Kang Rai. Inggih, kula ingkang rayi Punsara Basanta ugi cumadhong dawuh Kakang Patih. Iya. Adiku sakloron kang padha sentosa dada baune. Sadurunge kowe bakal tak takoni Yai. Menapa Kakang? Kowe kelingan ora? Jaman kowe ngenyam kamukten, kowe ngrasake kanikmatan ora kurang sandang, ora kurang pangan. Nalika semono anggonku ngilekke Banda Brana Picis saka negara Ngastina menyang Plasa Jenar ingkang tanpa nganggo wilangan cacahe. Ayo. Pira kaing Mas Picis Raja Brana sing tak dokok ana ing Plasa Jenar.
sing tak paringake kanggo mulyamu sak kadang. Malah kepara lenga bumi saka negara Ngastina uga tak ilekke nyang Plasa Jenar. Piye? Kanthi srana sesideman kabeh iku mau ya mung betek-beteke mung arep nguripi wong Plasa Jenar. Iki kula kengetan. Kula kengetan bilih sedaya menika tanpa pambiyantunipun Kakang Patih Sengkuni boten badhe urip mulya. Iki semanten ugi kula. Kula ngrumaosi bilih sedaya ingkang kula tedha. Sedaya ingkang kula sandhang menika Bondo Brana Picis negari Ngastina ingkang paduka lebetaken wonten Plasa Jenar. Iya bagus. Tegese kowe wis eling. Pira wae bondo negara Ngastina sing wis melu mbok pangan iki pira wae. Nyolong bondo negara kok bangga. Mbah saiki aneh-aneh. Lah iya to, kudune iki tak ya ndelik-ndelik malah dikoar-koarke ning kene. Ora apa-apa, ala wong kowe ya melu mangane kok. Iya jane. Padha wae senengane. Iya. Yen ngono kowe wis nglenggana. Kowe wis ngakoni yen kowe melu ngrasake to Kamukten Ngastina iku kowe lak melu ngrasake, iya to? Iya, Kakang. Iya. Coba nek kowe ora duwe wong ukil kaya kakangmu iki, mesti ora kelakon urip mulya kowe. Iya, lajeng keparingipun. Iya, rene nyatane mbuh sithik mbuh akeh wis melu mangan Kamukten Ngastina. Ayo, dina iki ketokno dharma bektimu. Ketokno dharma bektimu, ora ketang. Sithik nadyan wit mbiyen kowe urung tau ngatonake dharma bektimu marang negara Ngastina dina iki ora lega rasane atiku lamun durung madeg Suranendriya jumeneng Senopati. Merga dina iki Kurawa iki wis meh entek ngono. Mularene nyatanipun Kakang bakal madeg Senopati. Kowe sakloron tak dapuk minangka pengapiting Senopati. Wah iki pancen menika ingkang kula anti-anti. Minjang menapa kula saged ngokop getihipun Werkudara. Minjang menapa kula saged ngethok-ngethok gulunipun Werkudara. Alah prek. Kok prek iki lho. Ya mustahil. Kok mustahil? Ya ora mungkin ing Sinuwun Prabu Anggojaksa iso bakal merjaya Raden Werkudara. Iso ora mungkin kedadean kuwi. Kowe kok iso mestheke ngono lah mbok menawa kabeh urung ngerti kok lelakone piye. Alah, didelok wae to. Iso ora mungkin, ora mungkin. Lah nek kowe mestheke ngono, iya lho. Lah wong bengi iki lakone dudu patine Werkudara. Oh, malah mbok entahi sik. Kula sagah badhe madeg Suranendriya minangka senopati pengapit semanten ugi kula Kakang. Kula ugi sagah. Iya bagus. Anggojaksa Sara Basanta. Rono non wonten dawuh. Ayo dina iki padha kerik lampit brungkat kimpul budhalake wadyabala Plasa Jenar. Ayo pilih sing kandel kulite sing atos balunge. Nggih. Patih Kumandang Karbo wonten dawuh. Paduka ing Suranamiji jumateng kula pun Patih Kumandang Karbo. Dina iki ayo tinggal dawuhna para prajurit supaya tata budhal. Sawega ing gati samapta ing diri. Mlebana sajroning Tegal Kurusetra miwiti perang Bratayuda kang dumadi dina iki. Niki sendika ngestaken dawuh pareng madal pasilan. Kumalebet bandera rontek belumbel campur busananing wadya kumragota srika
wuryan ketebukeng lampah miang swarane kudu dwi panggolan janmo surak mawur rahan pindha jala nidhi pasang tandya gumregut sang nindya mantri Yo, bola budal. Ambata rupa prawira tamtama bintara Lumaksana magita gita. Yo. Bentar. Yo.
Yeah! Ah! Ah! Yeah!
Ayo wadya Walayaksa maju.
Sekali lagi pisannya aman, Nduk. Ngasatake riwe ngaringake napas ya, Nduk. Iya, Mak. Set sore wis dikencengi terus. Lah iya to. Lah iya to, Nduk, nek dikencengi terus ndak malah pedhot. Kaya tali kaya pedhot. Nduk. Sampai titik ini aman. Tik kaya ujian. Ya, Nduk. Ayo. Dina iki sadurunge ayo padha ngunjukake puja puji syukur ana ngarsaning Gusti kang gawe urip ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Iya. Awit ya mung panjenengane kang wis paring sak kaing kanikmatan marang sadingah menungsa ingkang sumebaring jagat raya ya, Nduk. Iya, yung bener. Kowe aja jeleh-jeleh, kowe aja bosen-bosen. Saben-saben makmu metu mesti ngunjukake syukur ana ngarsaning Gusti. Ya nadyan akeh basa kang endah ukara kang runtut. Akeh tembung kang uga patut nanging ora ana kang bisa nandingi kaendahaning ngucap syukur kok, Nduk. Iya bener, Mak. Nadyan dikaya ngapa lan kepiye wae kumrembyaing tangan kedaling lati kedheping netra ya to krenteking ati lan obahing awak sakujur klebu wileting napas kuwi kabeh mau peparinge saka Gusti kang akarya jagat kang wajib disyukuri. Iya bener, Mak. Lan awit berkahing Gusti uga bengi iki awake dhewe wis kelakon sowan. Iki sowan ana ngendi? Lakon sowan ana ing tlatah Jombor Ndanguran Klaten Selatan, Nduk. Oh, ngono. Iki mengeti apa kok gelar budaya, gelar kesenian wayang kulit ana kene. Bengi iki awake dhewe katimbalan dening Bapak Soeharto Prawiro Hartono sak kula wangsa, sak gotrah rikala semana lumantar Kang Masmu Bagus Subagya. Oh, ngono, Mak. Kang wis kepareng rawuh ana gubuke dhewe rikala semana. Kepengin ngadani kesenian, pengen gelar budaya Ringgit Purwa kang bengi iki kaleksanan ya kuwi mengeti halal bihalal keluarga lan warga Prawiro Hartanan. Oh, mangkono, Mak. Anggone Bapak Prawiro Hartono
mengeti halal bihalal bengi iki ora tanggung-tanggung, Nduk. Kersa gelar kelir gelar budaya. Ampuh ya, Mak. Malah disengkuyung para putra-putra. Iya. Ing antawise sapa wae, Mak? Ing antarane inggih menika Mas Bagus Hartanto, Mbak Sri Hartanti, Mas Bagus Hartadi, Mas Bagus Harsono lan Mas Bagus Subagyo kang kepareng rawuh ana gubuke dhewe biyen. Oh iya. Banjur Mas Bagus Ruhmadi lan Mas Bagus Haryadi Kabeh nganggo bagus. Pancen dijumbuhake. Oh, ngono. Supaya dadi bagus. Bagus lahir tekan batine. Oh, ngono ya, Mak. Bener, Nduk. Putrane cacahe 7. 7 kuwi angka keberuntungan. Ya miturut wong Jawa jare angka 7 ki angka apik. 7. Akeh sing ngarani pitulungan. Oh, ngono kuwi ya, Mak. Nduk, bengi iki halal bihalal, mengeti halal bihalal. Ya halal bihalal. Dadi kuwi iki isih ana suasana lebaran, Nduk. Lebaran. Ya kuwi menyambut hari yang fitri. Oh, ngono. Lah, kowe ngerti ora ngopo kok sebabe disebut lebaran kuwi? Ora ngerti iki. Ora ngerti? Ora ngerti kok, Yung. Lebaran kuwi saka tembung lebar sing tegese wis rampung. Wis rampung. Rampung oleh ngopo? Ya kuwi rampung anggone nindakake ibadah poso Ramadan ngancik Idul Fitri utawa kembali suci. Oh, ngono ya, Yung. Bener, Nduk. Yen diurutke, Nduk. Yen diurutke, Ki otak-atik gawe urut-urutan kuwi prosesine wiwit saka liburan. Liburan banjur Laburan, banjur lebaran, banjur leburan sing keri dhewe ya kuwi luberan. kok akeh men iki werdine apa? Liburan, Nduk. Liburan kuwi prei utawa cuti. Oh, ngono. Saka tembung libur. Iya. Dadi karyawan, pegawai utawa buruh kuwi padha prei sakjroning ngadepi dina bakda ya ing sasi wingi, sasi poso. Iya. Lebu para kadang-kadang krawitan iki uga padha prei kabeh, Nduk. Oh, ngono. Prei sesasi mula nyimpen tenaga nggo nabuh bengi iki. Awah. Ben terus ya ora deh. Wong ndek bengi ya bareng ngiringi Mas Uluh ana TBS. Iya, Iya, Nduk iki mau liburan. Banjur kang padha libur iku mau tilik ning desa utawa pulang kampung sing diarani mudik, Nduk. Oh, ngono. Banjur teruse sing diarani laburan kuwi apa? Laburan. Sakwise liburan njur laburan ya kuwi mengku werdi mematut bale wisma. Mematut bale wisma. Sing cete wis lawas dianyarke, ngono. Mergane apa? Ben ketok resik supaya ketok rapi endah sinawang. Ngono. Jalaran mengkone bakal nampa tamu saka tangga teparo kang bakal sowan silaturahmi. Oh iya. Lah terus lebaran. Lah, lebaran kuwi rampung utawa bakda, Nduk. Rampung oleh poso ngancik dina riyaya. Dina riyaya. Tembung riyaya saka gancaring tembung hari raya Idul Fitri tegese kembali suci. Oh ngono. Yo banjur sak rampunge salat Id njur padha silaturahim. Silaturahim, Silaturahmi nglebur dosa. Nduk. Mula ya kuwi sing diarani tradisi leburan. Kok leburan kuwi werdine? Werdine nglebur dosa. Nglebur dosa padha ngapura ngono kae. Iya, bar leburan kok terus luberan kuwi karepe piye? Lah, nek luberan kuwi genah nek panganane mbludak, Nduk. Utawa panganane luber-luber ngono kae. Sing ora ana digawe saka panganan apa wae jenenge
ana ing lebaran kuwi sing ora ana wae dianak-anake kok, Nduk. Iya. Bener. Saka panganan sing empuk nganti panganan sing atos wis disugatke kabeh. Umben-umben wiwit sing akeh wernane nganti sing bening. Iya. Kabeh disediake ana ing meja tamu. Iya. Supaya kanggo nyugata kang padha rawuh silaturahmi. Ngono ya, Mak. Iya, Yung. Banjur menawa bakda kuwi menu sing populer kuwi akeh-akehe kupat lontong legondo karo apem kae ya, Yung. Kuwi jane mung kanggo simbol utawa kanggo sanepan kok, Nduk. Oh, sanepan. Ya merga kuwi ana jarwa dasake. Jarwa dasa. Apem kuwi saka tembung apuranya nepakake ya kuwi padha ngapura ing ngapura utawa saling memaafkan. Oh iya. Lah yen kupat Kuwi saka tembung ngaku lepat ya eneng, kula lepat ya bisa. Utawa ngakoni kaluputane. Iya. Mula ning riyaya lebaran padha ngaku marang kaluputane dhewe-dhewe. Ngaturke luput marang sanak kulawarga, tangga teparo lan sanak-sanak liyane ya, Nduk. Iya. Sing enom ngaturake lupute marang Kang Sepuh, semono uga sak banjure. Iya. Iya, Nduk, bener. Lah banjur legondo kuwi tegese apa? Legondo kuwi saka tembung legane padha, Nduk. Regane padha. Legane kok regane. Oh. Ini pas bakdo ya regane iki do mundhak kabeh dadi rasa padha. Legane padha werdine ya kuwi wong kien wis gelem nglenggana, wis gelem ngakoni kaluputane, gelem ndodho marang kekurangane lan gelem njaluk pangapura antarane siji lan sijine ya to. Sakwise saling memaafkan loro-lorone padha legane. Oh, ngono ya, Yung. Iya, iya. Lah banjur sing pungkasan ya kuwi lontong. Oh, lontong. Ning iki sirikane sing demung. Sirikan kok pirang-pirang dina jur petruk. Nasib. Ning arep dikaya ngapa? Ora doyan ya ora masalah ning iki ana werdine. Werdine apa? Iki asale saka tembung alane wis kothong. Oh, iya. Alane wis kothong, sing ala wis resik utawa wis kothong mung kari kabecikane. Oh, ngono ya, Mak. Bener. Iya, Mak. Ya, mula dina iki ayo bebarengan